tekadku wis bulat ge mangkat ning Jepang. Dol sambel wis. Lah apa-apa, sing penting aku iso mangkat ning Jepang. Celenganku yo kurang piro ya? 3 juta. 3.200.000-an kok. Sak apa dol sambel mrene. Ben sambel mbok Siti yo ki yo. Wah, do kono ah dhuwur ah. Ya Allah kalau delokno anakmu lho. Anak siji malah dadi kaya ngono. Yo tak pikir kok kuwi yo. Anak siji sak lertok lho. Ya kok ngono bentuke. Malah tak pikir maksudku piye kur dipikir tok. Wingi dhewe cerita mbak aku gegeri ingin mangkat ning Jepang. Alah ning Jepang mah ngopo? Wis mending kene kok dodolan sambel. Kok dadak ning Jepang ngarang ki lho. Sing ning do ning Kamboja do mati aku ki wedi. Ayo kuwi tak pikir terus aku yo ora masalah duwite. Aku iki wedine nek ketipu lho. Nah, Lah nek nggone LPK-ne kuwi ora amanah kan malah ra genah. lah tapi wis mbok selidiki urung. Lah tapi wong Ya mengko aku malah durung nek aku. sido mangkat yo. Nek sido mangkat yo malah ngono mengko piye? Ra ana wong ning omah. Oh ngono cek nentok. Ya asline ra masalah, ra ono dhewe deknen pun dekne dhewe yo ra ono piye ya? Kaceke opo to mbek cah kuwi? Yo ra ono. Diundang glandung tok ngono. Malah kowe butrek kok ndelok wong kuwi yo. Dijal jundang. Arepe piye meh? Males aku ndelok raine padahal anakku dhewe lho. Mit. Ning kamar wae yo napa lho? Godeng iki. Foto apa? Kowe iki yo. Cekelan HP ning kamar, cekelan HP ning kamar kowe iki yo napa lho? Mikir dulu, mikir. Duit ki ngopo? Golek duit kerja ora ning kamar tok ngono kuwi. Golek kerjaan. Ini Jepang dulu anu wae. Lah ning Jepang ki amanah apa ora? LPK-ne apik tenan apa ora? Tapi wingi dikandani wali. Wali sapa iso ketemu wali bareng iki? Ono walit, wali-walit. Wah, pas kowe gendeng wali gendeng walit apa meneh? Walit nak Dewi kuwi. Walit. Mbok sing genah. Nek mangkat, golek duit sing genah. Tapi kan lah kuwi Wong tuwa ki ora masalah kowe meh kerja ndi-ndi ora masalah. Sing tak gawe aku pikiran. Ana berita sing Kamboja dimutilasi. Ikane Kamboja, Pak. Ini Jepang. Ning Jepang malah medeni meneh aku. Apa? Lho, Kita bonus, Pak. tan. Kowe nek iso duwe keturunan kok. Lho maksudmu piye? Lah, ngono-ngono kecantol kan. Turunane apik. Ya, iki tujuane beda, Bu. Ora meh golek duit nek bocah iki. ya terus piye enake? Kira ngerti lho tulisane iki lho. Masa Jepang ngarang kok. Edan. Heeh. Wis nulis Jepang bareng. Lah iki artine apa iki? Iki jenengku, Pak. Mosok to? Jenengku ki. Durune LPKS pinter, Bu. Ya tenang LPK-ne amanah jajal kok sesuk paranono LPK-ne. Oh lah nek aku ngarahku kakean delok NNXE kuwi ya Jepang. Ek apa? Opo aku ora ngerti, Pak. Lah tetringan. Kowe berarti kurang. Awakmu apa opo wae. Denge. Piye? Enake piye? Ya aku ora masalah. Warisan aku duwe. Wis pok men kowe nek mangkat tak tanggung aku. Penting kowe niat. Mbek kanca-kanca bareng. Bisa apa wae wong kene. Mas Ateng. Wah lah kuwi. Lah kuwi. Blonteng ki. Malah porak ki. Nek Mas Gal jare di warisan. Sawah iku. Oh sing ning gone Gang Macan kan lho. Oh, berarti ngene wae. Yo dipastike sik. Kowe nek meh mangkat, bapak ibu tetep ngrestui. Donga apik-apik nggo awakmu. Sing penting kowe niat genah kerja. Bapak wis seneng. Karena bapak yo seneng segone bapak ra entek nek kowe lunga saka omah.
Ngelong-ngelong jatah. Itu ngelong-ngelongi kemangsane. Mangan ya akeh yo. Nah, kandhane yo. Wis Pak, aku tak kabarani Caca. Ya kono jajal golek info sik. Yo. Tak belani sik kabeh. Lu jangan gosong lu. Aku kan jangan. Bukakno ama bambu sangit ki apa? Oh, ora cetha mbokmu iki padha kowe iki keturunane mbokmu ora cetha ngono. Iki ngurangi jatah tenan iki. Gosong kok. Wah, oh iya ding. Yo Miami dah. Kene ngerengek iso payu kabeh sambelku. Kita antem 30.000 nani payu iki. Iso dicelengan mangkat ning Jepang. Wah, pas iki. Assalamualaikum. Adit. Waalaikumsalam. Adit. Ini. Ah, wis. Gopo iki? Oh, iki dodolanku Pak Dil. Apa sampean iki ngono kabar, kabar saka anake sampean to. Iki meh do mangkat Jepang, iki aku tak rewangi dodol sambel Mbok Siti. Lah apa ngerti bukano anakku nyangkleng ngono kuwi. Yo ora nyengklung. Payu akeh iki. Payu aku mau gak akeh, Mit. Sak bel ngene. Tapi iki ra iso iki produkku iki. Iki kok ngene barang iki mau produkku iki tak stok ngene iki. Iki kurang stokmu, Mit. Kudu iki mbok bayarne kabeh. Iki kok ngene. 30.000 biasa to. Oh, jolo aku. Yo kuwi njaluk Yo bapak to. bapakmu sali. Kuwi Pak Dil iki 8 juta iki dimangkat ke Jepang Pak Dil padha nyengkleng kok ngene delokane. Aku masalah duit ra masalah. Anak aku saman. Buset. Kan awakmu Mas Galareng kan yo saman. Awakmu tok Mas. Awakku lho tak rewangi do sambel. Iki sambel Mbok Siti, to. Sambel Mbok Siti iki ana 4 rasa, to. Sambel cumi, sambel teri, sambel cakalang, sambel udang Pak Di. Iki jos, enak. Tak goke tas telur. Wah, tutupe nganggo katup, ora kuwi regane murah Pak Di. 30.000. Bapak ndajal kuwi. Enak. Lho iki jajal. Lho iki anake sampean iki jajal no. Lak percaya 30.000. Iki aku semuter mau buka ini sak kebak iki mau plastik santai tak cukup mau nggon tak mugi yo. Wis sithike Pak Di gak aku apa. Tapi pedes. Yo sambeli Pak Di. Lah nek gula Jawa yo ora pedes. Wis iki pokmen 30.000 gampang pokmen 150 kabeh to. Borong Pak Di, tak gua aku makane Jepang. Iki sambel Mbok Siti. 150 to biasa to. 150 dumet kae. Yo bapak. Aku ora ngerti. Enak wis. Lho iki anakmu gaduh terus lho sambel Pak Di. Mungkin piye iki ditku entek ra ngerti. Wis biasa to Pak Di. Ya ngene sih kekurangane medo lali ra kurang iki. Celenganku tak ngene Jepang. Ora iki aku tak tekon mbek awakmu. 2 juta sana. Sing masalah ning Jepang iki piye? Iya tenan. Pak Walid ancen ngomong pas bengi kae. Kuwi cah Aku nom. pengen krungu kok. Aku nek saka cah gedeng iki aku jan blas ra percaya. Wis ngono wong anak iki. Mango. Ora percaya mbak aku. Utang gelan. Enek LPK jari gur bayar iki 8 juta to Pak Di. Kuwi 8 juta daftare iso diangsur pindho. Dadi iso 4 juta. Aku ono 4 juta, tapi aku meh golek komplit makane tak rewangi dodol sambel ki mau. Lah kae Pak awale jeluk kae lho. Delalah kok yo lewat jam semene kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngene iki Pak Di. PD kok ngundang-undang aku ana apa? Ora iki mumpung kumpul iki Pak Walid. Piye piye piye. Sing bengi kae to, tak rencana iki aku dodol sambel iki lho, tak mangkat karo ning Jepang karo LPK. Lah, iki kan mohon bocah-bocah do pengen ning Jepang. Lah kuwi gur tak tekokke LPK-ne iki validasine piye? Apik apa ora? Ngene, De. Kuwi kan wis legalitasé wis ana. Terus ya wis tau berangkatke wong. Wis bola-bali ternyata ya lancar ora tau ono masalah. Lah mikirku pemuda-pemuda kene nggon desane dhewe iki daripada do klumbrak-klumbruk kan mending gen kerja ning kono. Ya bener. Bayarane ku ya 20 juta. Jadi kuwi ning kono dipelajari dikon sinau bahasa selama 3 bulan. Lah selama 3 bulan kuwi nek angger bocah gendeng ra iso terus piye? Nek sampeyan ra iso mangkat.
Lah duit kembali 100%. Jaminan kuwi. Jaminan. LPK apa kuwi jenenge? Gan bate. Oh, iya. Gan Bate Indonesia. Alamatnya di kuwi. Alamatnya ning Semarang ning Telogosari. Wis ora usah bingung masalah alamat. Iso tak terke. Oke. Kuwi dadi kuwi ana 8 bulan, 3 bulan kuwi kanggo bahasa, 5 bulan kanggo apa ki carane training. Seko duit 8 juta kuwi iso diangsur me pindho. Ya, Lah selamat kabeh kok gitu. njaluk 38 juta apa pira kuwi? Lah kuwi engko nek wis berangkat, nek wis ketampa ning kono, 38 juta ki iso mbok kae brek, iso dicicil ana dana talangan. Engko ning kono bayaran mantep. dipotong. Wis ngene wae mending dekne dipotong wae ben warisanku ora kedol. Yo ora apa-apa. Ya ora, maksude nek dekne ben kerjane dekne dekne Eh, ngrasake. Maksude ki nek ning kono. Lah emang korban sesuk, ladake wedhus opo piye anakku. Ya walaupun gedeng-gedeng ngene iki ya anakku. Kayak aneh. Ngawur mano. Ora, iki masa depan. Iso dienggo masa depane Yo. bocah. Iki kelire koyo ngene sapa retin tuk sing putih wong kono. Lah yo. Ning kono enak di. Nek entuk wong kono kawinan diragati negara. Tapi kalane boneka lho. Apa ngono. Boneka itu. Kuwi kono akeh sedo nggih boneka. Wis. Ibuke kapan ana wektu tak terke mrono. Ya wis ora apa-apa. Delok-delok ning kono Sing tak penting- kenake karo gurune. Duit petang 8 juta kuwi iso diansur pindho berarti petang jutanan. Yo. Sing duit 38 juta kuwi mau iso dibayar langsung, iso uga dicicil pas dhek Iya. bayaran kerja. Betul. Aku tak milih sing kowe bayaran kerja ben asetku ora ilang. Aku bocahku ngomong kok aman kaset. Kira iso mangkat tapi asetku aman. Oke. Wis. Kula matur suwun nggih Pak Dik wis Ya. dilarisi sambel ku saka mangkat. Ki tak golek kedit. Ya. Golek sambel iki. Bocah iki wis semangat kok, Dik. Aduh, tak golek sambel ki aku suwun ki kurangane dolali lho Mit. Nek emang tak go mangkat yonen. Pak Dik, Wes. kok tak anu sik. Ya, wis Pokoknya mudeng aku. dilebokin keluarga. Wis mudeng aku. Wis mudeng. Wis. Sesuk tak temokke sensei basa Jepang iki guru. Ya. Yen Iya ono mese, Pak. ana Mas e. Mese. Berarti 8 juta itu untuk pendidikannya selama 3 bulan itu. Yo, singgo mangan, turu, nek wong ado-ado. Oke, baik. Ya wis ngono wae ya. Ya. Iki aku tak wayahe sembayang, Mas, ning masjid meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok kabari mawon nek meh delok rono. Ya. Lah iki aku wis mudeng. Saka omongane Walidmu wis tak resapi, aku wis mudeng, aku wis entuk gambaran. Ya aku nek mangkat kudune ora apa-apa. Berarti ki LPK-ne wis apik. Iso ngeki opsi-opsi bagi orang yang berniat tapi kekurangan dana. Wis ana opsine kabeh, gampang. Saiki wis salat Bapak tak selesai. Dapurmu wis salat bareng. Bar iki tak susul, Pak. Alhamdulillah iso mati impianku terwujud.